Bola barudan terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi kembali ke pemirsa. Iki mangan ceritanya apa tak jak mulai le. Udan terus le pemirsa yo. Terus muni ngene. Bu, aku tak njukuk bondoku. Ya Allah, apa tondo aku ngono. Tan tolong tan. Ya Allah tan. Walah saking deresnya Nduk, melebat kabeh. Minta tolong Nduk, persno Nduk. Minta tolong ya. Kene apa ya? Wes dipersek. Kuwi lape Mbak Indah yo. Walah, Nduk. Mesti dasarem yo teles kerebes ya, Nduk. Pindah, Nduk. Engko dipepeni ngomongku. Ngono. Kose golek kresek dhisik. Engko dilanjut. Nah, pantesan mak cewethok ngono. Iki lho sapune ngono. Oh, enak labu barang. Piye, Nduk? Iki mau ora dianggur mangati. Yo hanger, Nduk, tolong hangerno. Alah, Nduk gak ero yo, Nduk yo mang udane. Wis kono sing kok nggak dianu, nggak nek pas ape mantul kok dilebokno kresek. Ulah semute. Semut kecil. Saya mau tanya. Kuwi iki macak apa le, Nduk ngono kuwi macak piye le? Udah ngaresek terus. Waduh, Nduk. Kinara cek bubuk kan hawane adem-adem ngene to, Nduk. Lho gremes cek gremes kecil. Mak ngatini walah duwe simpenan iki lho, Nduk. Terong, Nduk. Oh, iki enek terong ki tunggu wineh iki, wenoh terong. Terus iki enek tomat-tomatan kuwi teles, Nduk. Nduk, kuwi teles, Nduk. Iya. Lah wong barudan deres udan angin ngono lho ya. Sik ya, anu dasarem kok sik ya soalnya anu apa jenenge? Kelebes lah. Mau kena angin kok. Tak mulai. Iya. Kok tiga mulai iki lho pemirsa goro-goro yo iki. Turu ora jenek. Sekesuk geger ngajak dolan nggone Kinara, tak kira ki dari dalam hati yang terdalam yang tulus sing pengen dolan rene niliki adike kangen. Dadak ada udang di balik apa? Papan seluncur. Ada udang di balik papan seluncur. Ndekne pengen njukuk daster. Wong ning omah daster yo enek. Dinggo Mbak Endah yo ndak geno lah ber ning kene. Yo, entong gleng, gendang gleng. Iso. Bangun tidur. Bobo, nggih, lewate kene. Iya. Kinara punya pintu rahasia ning kene. Dolanane aki kok kira. Dalam bola. Ini namanya bola. Namanya Nggih bola. melek pemirsa iki. Bangun. Papa, oh ini tempat kerjanya Papa di sini. Papa nggak ada, Nduk. Lu nggak ada. Papa Papa kerja. Iya, 1, 2, 3. Kinara. Bola, mana bolanya? Ini, bolanya 2, putih sama biru. Sini, walah mari semut Mbak Intan. Semut, Dok, saya tak buangnya dulu ya ning sampah ya. Ya kene lagi manane. Oh, saiki dirubah ning kene nggih, pemirsa. Wes. Semut. Lagi bolanya di sini. Dah. Pintere, Masya Allah, tabarakallah, dikon Papa bubuk kerja kok malah golek karena ini lho. udan terus ya wis sak untara ya pemirsa terus melek. Belum pulang-pulang. Melek langsung goleki papa. Langsung uduk ning kene ning kamar kene goleki papa terus jak dolanan Intan. Papa kerja dadi golek ini lho. Ngene. Iki lho kenapi Intan, cinta pertama anak perempuan kan Iya. ning
papai. Lah cinta pertamane Intan karo sapa? Ambek ibu. Ambek ibu. Iki lho Kin apik kene iso dingenekno lho. Tante nggak kudu nangis. Kinara Semoga pengen semuanya di. sehat selalu, nggih, pemirsa. Parang mau peninggi parang. Dok, iki lho Dok jempalek, Dok, tulung Dok di anu Dok. Nah, ini. Nah. Nah, Dolanane ini. Kinara wo. Oh, bunyinya banter banget. Nek bola tempatnya kuwi, Dok. Jaring-jaring abang lho, Dok. Kene. Iya. Ben bu ben tinggu dolanan ade. Ya wes lah. Oh, bolanya dimasukno ning keranjang kecil. Dah kene lho Kin tak ajari lah. Nah. Lho apik. Enggak mau. Ning keranjangnya nek mbok opone cilik. Diwasne tenan. Aja entuk dimplok Intan. Enggak boleh. Jangan. Gorene, Dok. Minta Dok engko nek dimplok Dok cilik kok. Anu nyuwun sing apik. Nyuwun lek Intan minta ngono. Engko nek dimplok kuwi. Nah, terima kasih. Apa, Dok? Dimplok, Dok. Iki lho, ngene Kinara. Lah iya. Iki namanya bola-bola pong. Bola-bola pong. Bola-bola pong. Enggak boleh warnanya Hijau. hijau. Guyutan. Ya Allah. Bola pong. Mo. Ya udah nek mo. Iki kancane ndi, Nduk Tan? Kancane ndi? Ya nek paling ning kono. Panggone ning lemari kono. Iya, aku dinek dimplok, Duk. Apa? Bola, mbok masukno kono. Lah iku uler-uleran kuwi. Kloket-kloket ku lho, Duk, sing nang druster. Nah. Lho, kuwi uler-uleran. Bekicot, Ding. Oli. Apa ning ndi? Oh, apa dipencet. Ki, iso makan kok kene iki. Habis pora baterainya? Iso. Cuciha, Hanshala. Sayonara. Arigato. Thank you very much. Matur sembah nuwun, nggih. Yaw. Hanshala. Cek mbok cekel ibu. Ijek, Dok. Bola-bola. Tolong delikno. Delikno aja mbok kene ya. Aku dilek timut. Jangan. Engko nek mbok mbok emplok. Dong teng. Ya Allah, ayo Teng. Ya, tak anu 5 menit saja ya. Tak beban Waduh. rusak. Nanti kandane ngene. Kinara, mainan jangan dibanting Aduh, nggih. diganteng, rusak Nanti rusak. Pelan-pelan pancen nek ngandani. Saya nyampe rumah ki langsung kendang buat. Duh, jedinge kok kanan neh, Duk. Besok apa ora? Ya wis sak arep lah. Besok mah ora mbok iseni kok ya. Kok berkat dong. Alon-alon nang, Duk. Ngendikane kae lawange jebol. Lawange mbok jeboli mak ruak. Alon-alon. Yo kan digoleki. Yo digoleki ya. Iki mang sepanjang perjalanan lho pemirsa. Kuwi mang udan, kuwi ngantek kebus jaan. Sing endah, sing mbok wong yo udan ngono lho. Gak apa-apa Nduk aku ngono. Berasnya tak tutupi. Wis do mandi iki mang. Walah ganteng-ganteng ayu-ayu. Apa dolanan ning ndi? Krunguku mah awak mah pengen nggone Mbak Beni. Nek awak ning nggone Mbak Beni karo Mbak Repa budhe apeni tip bakwan jagung. Ngono lho tak kira. Dadak jebule mainan. Lah, bidan ning omah piye le, Nduk? Tak kira ning nggone bae. Sudah pulang.
Udah pulang 2 hari yang lalu. 2 hari yang lalu. Padahal yo tak ceritani. Ning gone kono lho, ning Merah, gone Kinara cuma udan deres to le. Angin sam. Ini kene kok jauh kan? Kene gak yo. Padahal yo jarake yo Ini gerimis. gerimis. Maksudnya kan gerimis kecil ngono lho ya. Apa lah Tan? Kok gremeng ae? Sopo sing buka we? Ayo yo bar mandi tengok-tengok kok Wah, ketip lu. Ora Intan. Oh walah yo sabar yo ya. Lah neh dimulai meneh. Terus le mau le. Apa yang boleh lah kok terus. Sik ning kene sik mbok ngono sing Mbak Indah. Wes terus grimis no nekat, mbek nggo beras aku. Tak tutupi apa mantel. Iya jas hujan. Ngantek mantel. Iya salah gede salah. Jas hujan. Mama masak apa, Dok? Masak lele sama ikan nila. Lele sama nila digoreng. Aku kemarin juga lele digoreng, disambelin. Juga beli es. Boleh Mbak Lina? Sudah? Sudah. Es teh apa es dawet apa es apa? Le depane Mbak Yud kuwi dek enek bakul anyar kuwi sapa le? Mbak Yud, yang mana? Yang itu loh yang bakul kopi. Aku nggak tahu. Oh nggak tahu. Nggak pernah ke situ. Mbak Yud di sana itu loh, sing rumahe itu loh warung kopi itu loh, warung kopi. Ki enek bakul baru itu loh, kuwi mbok dodol apa? Saya berbuka. Iki aku nek sayur, nek sambel ke aki mangan. Iya, aja iki. Ki enek berkat dari mbahnya. Di sini apa? Yuraro ibu yang buka dong. Dari mbahnya itu kakaknya Makjah. Senang saya yo makja Iya. pokoknya. Ada tahu, apem, pisang, Iwake apa? iwak pitik, enek mbok mamko, enek momong tempe, mie dan tahu. Mbok mamko. Waktu kok itu tak tahu. Oh iya. Ambil dhewe ndak? Kok itu ini? Aja ngono, bersyukur. Kok iso maido? Gak boleh maido. Bismillah. Mamalah kasih Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Barik lana fil akhirati wa qina adzabannar. Amin. Internet jaluk jangan. Ini ada ayam dong bang. Ayam Mbak Pitik. Mau pasti naik. Oh, Panggang godong telo. godong salam. Monggo maaf menasak. Bismillahirrahmanirrahim. Udah terus kita. Makane dicedak nomben gak kupah. Iki engko digado ya mbok jane. Iya. Panggang lho. Terus sampai kok kene, Dok? Dok. Ya, Sampai ya. kok kene. Apa bro panggang? Aku ranju kok panggang kok. Panggang kan enek sotone. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima usatana wa qina adzabannar. Amin. Kok cilik ya? Diem. Cilik. Tak boleh. Kayak kinara cilik.
ukuran kerupuk HP Rando. Cilik kok sapa do kinara lapin. Gak apa-apa ya, sampai malah mungil. Mungil. Kayak kinara. Kan Sesuk jangan apa nih yo Bebo. bodoh. Lama tumbas no lele yo. Nganggur. Enak. Sambel Bebo. Mbak malam cuci ke suwes. Itu lah sampai balung panggang tuh kuy. Nak jangan Bebo besan. Alhamdulillah dok. Aku bar maghrib dolan mbak. Nang mek popong ini ya Bu. Dolan yo. Dolan. Aku tak maghrib itu. Kancane maghrib. Dolan nang mek popong ini. Popong. Oke. Ayo rasem. Enak. Enak pura pemesanan ya. Mantul ya. Enak mantul ya. Maksudnya kan ya pas bulan puasa kan makme kan ini jelas sama buka toh. Pengen kadang bar terawih ngono kan ngadu sayur paling Enaknya masak sak cukupnya. sambel Bu. Enak. Resep. Alhamdulillah. Berarti itu apa nih? Paling malah sambel. Malah sambel paling Mbak Dewi. Demikian nih pemirsa cerita sore ini, doa terbaik untuk kalian semua, semoga sesuatu yang paling kesembuhan untuk Kristus, semoga diberikan semuanya yang saleh-salehah. Selamat berbuka puasa. Ya betul. 100. Besok memasuki puasa hari ke-12 ya, kalau nggak salah. Semua ada salah kata, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami pamit. Assalamualaikum warahmatullahi Bodohnya tanggal berapa? wabarakatuh. Cus, bawa dulu ini tanggalan. Bodoh. Aku wis tuku jajan lagi ya ini ngono. Nah, kuwi. Ngono. Rahasia. Jajan. Tolong patennya dok. Patennya ya sayang. Bukan ya, patennya dok. Cus.